Tombo kangen. Nggih, Mbah. Damel tombo kangen. Nah, ngeten iki mangke lek kula kangen saged ningali jenengan, Mbah. Asline pundi? Kula Gunung Kawi, Mbah. Gunung Kawi. Nggih. Jenengan paring asma sinten? Kula Suyadi asli gawane Kentian Jepol. Nggih. Modele iki apa Tasik wonten kesambungan, Mbah paling. nek manut ngoten manut dongeng-dongeng cerita. Nggih. Kadang bilangnya niku krana mboten sambung sing sitok nyandi mole mlayu sitok nyandi mlayu. Nggih. Nah, asale mesti judul kok kula kabeh. Nggih. Ranten singan sejarah bapak niku mlajeng saking Kilen ngetan ngoten. Nggih. Kali adike. Lah anu nek asline kan keren ya pundi? Tenan Gunung Kidul, Mas. Oh gunung itu. Nggih, Gunung Kidul Jogja. Mbah, buyute kok anu kono, kene Sleman anu kene. Dadi ada midile. Kami iki turun itu ngoten wis ilang. Tambah gas lah Ilang. Iku turun nemaku. Teko HP papat. Mulai ya saya sih. Wong anake lagi. Gun maturun sangka. Belum. Berarti madasi kepanggihan dan mriki sing jamu ya. Lagi Pak. Ya. Tuwe dolanan. Ya lek turun tahunan nek. Ya nggih, pandingan kan Itu terang lah. terang mriku. Terus yang makan barang itu yo mampu iki iki ketemu kan. Pancene anu bab rasa iki enggak kena dilang. Walaupun nembih pangkil lho, Mbah. Antara kula kan jenengan iki kados anu pun sambung. Nggih, bolehne coro-coro niku dadake niku. Nggih, ngoten. Coro dam ngono tunggal dan BG saluran mlakune mapane kuwi. Nggih. Kok nyanyi ya? Nyanyi. Wah, kuku kok pulung kakak tuan. Ini Karo sing kok ngene Eli iku Ya. namanya. kok kene bapak kira-kira malah kuwi aku ora kena anu iki. halo, nyanyi ya? Iki apa kok ndek ngendi ngono iki. Wong kabeh kaya-kaya kadang kok lucu kabeh. Nah, ya nyanyi ya. Nyanyi. Awal-awale saiki dadi lengko gato ana sing Ponorogo, gato ana sing ngono. Ini pulung. Desa Mentaraman iki riyen mesine tiang Mentaraman sing kata Mataram. Ana sing parasan yo ana. Yo roh aku. Ya nggih. Asli ku yo kuwi. Ini desa Sembarangan wae dadi kono kuwi. Tak yo kuwi nang wong iki wong kok ono iki. Mandekani. Dan memang orang film bocah ini disedot kita. Bocah ini tangannya dia apa? Aku apal. Dadi apal kaya wis koyo bolak-balik wilayah kene. Acara-acara karo ngono kuwi. Nggih. Moro. Loro maneh ngono. Kat ngono kuwi. Setrum gitu moro. Tampung. Tanpa ngetes ngono kae.
Ya kula kepanggih Mbah Gunung langsung kaget kula ya. Bapak nanti kepanggih ngoten. Oke, berikut jawab. Mboten asing. Nggih, mboten kula. Lah ya. Aku kan takon ngono kaya. Nggih. Kok ndak asing. Wis. Makam sing tak omong ning pinggir dalan mong ya simpel mah. Pinggir dalan mah. Soalnya ada sumber putih kan kuwi ya. Ah, pulang. Oh iya bener. Biyen wis tau didudoi rono. Berdoaan. Tapi dereng nate mriku. Aku kan Lah blonjo ngetane bablas mampir ning Bron. Entah wis soto malah kamu. Sasetan garing. Tanda-tanda. Iya meni di kumbene soto ngene iki. warna nyanyi. Ora nancik-nancik. Pak Rob, muda benar nggak nyanyi. Ndak dowo. Oh, ya udah tahu. Nah, ini ojo ngono sikile. Ngapik Nah, aja disuruh disuruh. sih wis apal aku. Cicak-cicak. Nah, Nah, ini. Iku kae. muka kamu jalan kan. Ngomongnya ki karo Kalau kamu dengan wawungnya anu udah Cek. ayo. Jadi ayo, nggak mulai. Utah sedep ngejas sih dirangkeng kayaknya. Apa nak? Duduk, ngomong duduk, Oh, duduk Pak. dolanan. Duduke Mbak Nom. Cil. Tompo kangen. Nggih, Mbah. Kamu tompo kangen. Nah, ngeten iki mangke lek kula kangen saged ningali jenengan, Mbah. Aslinya pun dia Kula Gunung Kawi, Mbah. ngomong Nggih. Jenengan paring asma sinten? Pulau Suyadi asli kawane kentian Jepang. Nggih. Modele iki apa dadi mantan cilik, lu kadang-kadang belajar ngaji cilik aku. Asli ki apik ring gelekne wong tuwa iki. Malah murni niku, Mbah. Nggih. Ada milih tenangan kira. Lah nggih. Bumbu ya bumbu soto. Baru orang belanja. Bumbunya bumbu soto. Baik, uduk, bumbu santan. Ya, ya kan panggah kenek lah nggih. Pemben ngawet bumbun pabrik. Mulai ini ya, Omongnya wis ora iso mak. nek dibel jajan papat. Jajane papat. Iki nganu kae titen. Napa? Banyo, banyo. Banyo. Yang Kayo.
Tak lebone kono pangan. Enak. Tapi ya, ayo ora oleh lek ditulek tangan. Ya, nek karep jane. Demok ora oleh. Wis enek sing ndok pangan tangan. Guru kan. Tokno Pak. Tokno Pak. Gawe. Entah. Rasa enak ya. Biasanya kalau yang jajan. Luar kuku. Jajan akeh ya sing njaluk kan akeh teko langgo jajan. Jajan. Nang meja jadi belasan. Entah. Enggak lebone kono kok tak kulkas lho dandang-dang. Ora ada iki. Pewarat. Mangan Enggak rame. Rumah nih kira. Esok ya. Ora gampang nggih sesok. Nek mau. Wong sepuh mirip-mirip ya. Mbaknya jangan mirip bapakku. Mirip Mbah Rasimo. Rampane ya lonjong. Ayo disingkat aja. Kasih wonten keranda, Mbah. Jadi sing kono dhisik. Nggih. Ayo. Aku nek ngene karang kroso ki ya ngono kuwi. Jam 10. Ya wis tak kira iki nek nyeluk bapak ya ngono.